Thank you.
Original ingkang badhe wonten lan desa Cerempet kang loro kawasan panjenenganipun Bapak Sudyono Wijaya original. Para putra kang isih turangga ngrasuk busana tata kaprajuritan patem waya wonten ing raja kadhim arebut marang sang Dyah Ayu Sanggala ingkang sak tengahing wana kabegal kewan galak kang jejuruking Prabu Jalan Serisak Wadiyo Balani Kedatusan Prabu Poh Bondo Wolopati Sun Puji Mering Pangeran Mungkin Kadang Mitra Sampai Iban Wajibat Kalau Tansah Abekti
abih para tam tomo maksono martino barbari Thank you.
menungso cerita le mantos dalam sing lakone kahanan ning dunya pancen warna warna ana awan ana wis janji apa pancen wis dadi coba mesti saben kita Wow.
I'm
Thank you.
Ditunggu ibunya di parkiran. Selamat kali lagi Mas Kevin, sama Mas Kevin. Ditunggu ibunya di parkiran. Oh,
Surabaya ori